Depan ana pelanggar iki. Pane akeh manuke. Waduh, kleset Kang. Hati-hati wong nyambut gawe wong desa pangan ndi. Di Waduh Kang. alas di apa maneh. Teko ndi iki? Teko ndi? Teko ndi iki? Mriko Pak, saking pados landingan. Mas, sampean ate nandi? Wong golek. Oh, ya ka oleh, Mas. Di kawasan konservasi. Ya Pak. tani dilindungi undang-undang aturane jelas ya. Ka oleh sembarang wong masuk. Kula pados manuk. Iya, Mas. Manuke sapa? Pak, kula niku lho. Namung pados manuk ten mriki. Lah manuke sampean kurang ta? Boten bedel tonggo. Kula nyambut gawe ten bangunan dilereni. Nang pabrik ora payu, Pak. Corona, Pak. Bojoku mangan apa? Gini. Wong desa, Pak, di Ya. apa maneh, Padha, Pak. Mas, aku yo Pak. Sampean pejabat di ber negara, Pak. Lah, carane sampean yo apa carane kirane golek dhuwit kuwi sing gak melanggar aturan, golek sing halal. Mosok omahe Aku sing bobol tangga ya dihukum, Pak. Nang alas sapa sing duweni, Pak? sabar sik, sabar. Ngomong tenang. Iki kate lapo iki? Nggo ngenekan barang iki, Kate lapo? Macam-macam, Pak. Masan petugas tak bacok ambek aku. ojo. Wong desa. Pangane di alas, Pak. Gini. Yo oleh sampean. Tiap bulan oleh bayaran, Pak. Sik. Nah, Pak jodoh titik ngono, Pak. Iki ngene lho, Pak, aku mek golek manuk sedang pangane ngomong sing enak to, Pak. Nah, makane sampean tak omongi sing tenang ya. Iki gak oleh, sampean mlebu kawasan Tahura gak oleh. Kawasan konservasi gak opo? oleh. Tahura konservasi ku. Saiki alas sapa sing duwe sih, Pak? Mulai cilik mulo aku ya golek manuk di alas. Tapi alas lek gak ono sing jaga, lek gak ono sing ngelola rusak. Wis ngene, Pak. Saiki gak kakek ngomong, Pak. Aku wis ngerti, Pak. Lah sampean gak kena dikandani saiki tak cekel tak gonong polisi. Gelem? Ya gak ngono, Pak. Ngono, Kang. Heh? Kang. Lah kok lek sampean tak cekel nang polisi telepono, Dik. Wis. Polsek. Iya, Kok Pak. anak bojone amen ya apa? Repot kan? Nak bojoku, Pak. Aku budhe bojo loro, Pak. Mangkane iku, Pak, saiki golek penggawean liyane Wis sing ini, kirane Pak. gak ngrepoti. Pak, wis. Kula udah disepunten. Nggih. Kelap Ngono apik, njaluk sepuro apik. Tapi nggih tolong. Ya kaya kula niki kula beto, Pak, sing niki. Oh, ya gak Lho, ya oleh. aja. Nah terus, Pak, aku bojoku loro, Pak. Nah, iku urusane sampean bojo loro, mangkane sampean golek penggawean sing halal, sing gak melanggar aturan, sing gak ngrepoti bojo loro. Ngapunten, pun ngapunten kula. Wis. Kula nyuwun rokok mawon, Pak. Oh, rokokan pelah. Oh, alah rek. Niki wau Kayak anu